Awet di bengi turun nang sofa terus. Gak gelem turun nang kamar. Pada sesuk wis poso. Rasane kok gak penak nek poso-poso nesunan karo bojone. Pak, tangi. Mata nih. Lho Pak, wis tak kekno kopi. Mata nih gue, Pak. Iya Pak. Aku njaluk ngapura kesalahanku iki. Njaluk ngapura. Dengaran Abu. Tenan kowe? Tenan Pak. Aku njaluk ngapura kesalahanku ndek ini. Pas sampean balik kerja, aku bikin masak. Dino kuwi sakjane ora kesalahanku dhewe. Daerah salahmu ki lho. Terus kesalahane sapa? Lha wong aku balik kerja ya ape mangan ora ono sego, ora ono sayur. Yo kesalahane sampean barang apa? Wong diingi sampean baligasi. Ini yo aku durung masak. Wong biasane sampean balik sore kok. Ya ya Bu, aku ya salah. Aku njaluk ngapura. Aku ingin baligasi gak ngabari WC. Lah ngono lho Pak, sing padha salahe. Dadi yo njaluk sepurone. Ya Bu. Tur meneh sesuk kan poso kok. Awake dhewe menjalankan ibadah puasa dengan hati yang bersih. Supaya nek awake dhewe posone sok lancar sesasi muput. Amin. Yo Pak, aku mau wis tuku nila kesukaanmu. Tapi aku bingung, sampean njaluk dimasak apa? Dibakar apa digoreng? Aku tak masakno dulu, Pak. Ora usah, Bu. Spesial hari ini awake dhewe mangan nang jaba. Lah terus nilane diapakno, Pak? Nggo saran kok pacar ya kena to, Bu? Iya, Pak. Wis ayo. Iya, Pak. Aku bengi berarti ya tarweh ya. Oh iya to, Bu. Sesuk kan wis poso. Engko nek bar mangan, mampir ning toko pacar muslim ya. Napa, Bu? Mata nih, Pak. Engko tarweh bengi. Loh.